Iwa hiu dedolani kincu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo Aisyah Kromanilah Asibe saking kelas rolas PSPT meh nyampe akan keguritan gawean kulo dewe. Gih niki geguritane dilungokke ya kawan-kawan. Terima kasih. Kulo senajan kulo ora bagus, nanging kulo gelem atus. Ibarat tuku semongko jebule cuman ketemu kewan coro. Tak kira meh tresno jebul cuma ninggal lor. Tapi ora popo, atiku kuat. Masih tresnomu kelewat, aku tetep bakal jadi kawat. Kenapa kawat? Soalnya kawat iku selalu nih merekat. Ya, terima kasih.